Sawijining dina ana raja kang adil lan bijaksana, asmanipun Prabu Tapa Agung. Prabu Tapa Agung nduweni putri kang asmanipun Putri Purbasari lan Purbararang. Prabu Tapa Agung bingung amarga nganti saiki durung nemokake pewaris tahta sing nggantekake dheweke. Prabu Tapa Agung mimpi didhawuhi ninggalake istana lan maringake tahtane maring Putri Purbasari. Anakku Purbasari Purbararang Indrajaya mrene. Sendika dawuh Rama. Duh Jan, paling ayu tenan anakku iki. Dina iki bakal tak umumake sapa sing bisa nerusake kerajaan iki, yaiku Putri Purbasari. Nyuwun sewu Rama, menapa ingkang dados ratu mboten Putri Purbararang mawon? Nyuwun sewu Rama, menapa ingkang dipunucapaken Purbasari niku leres? Purbararang ingkang putri panjenengan ingkang pambekti. Ora Indrajaya, aku yakin yen Putri Purbasari bisa nerusake kerajaan iki. Apa kowe kaboten Purbararang? Mboten Rama, kula legawa yen Putri Purbasari dados peneruse panjenengan. Dayang, Sendika dawuh Prabu. umumna ing kerajaan iki yen Putri Purbasari wis dadi ratu. Nggih Prabu. Purbararang, emang kowe trimo yen sing dadi ratu iku malah adil? Ya ora, wong aku anak barepe, mosok sing dadi malah wong. Nek didelok-delok, Purbasari iku ora pantes dadi ratu. Iya, wayahe kan aku gitu wonge. Piye ya? Aku duwe ide. Piye lek ajine kaya-kira haline supaya rakyat padha gila. Indrajaya, kang masuk kang bagus dhewe. Idemu jan mantep, Mas. Wes ayo saiki ben kon kaya-kira haline saiki. Ayo. Purbararang lan Indrajaya banjur nglakokake kekarepan kang ala iku. Purbararang lan Indrajaya marani ing omahe Mbah Dukun kanggo njaluk ramuan sing bisa gawe raine Purbasari buret. Lembut, Mbak. Indrajaya, Purbararang ngopo mrene? Ngeten Mbah, kula badhe nyuwun tulung supados Purbasari niku saged bulet. Terus apa penjaluknya? Kula badhe ide supados Purbasari niku saged bulet, supaya kabeh rakyat padha gila. Ya apa sing bakal mbok nyenengake? Kula bakal ndadekake sampeyan penasehat kerajaan. Gampang nek pas tekno Purbasari entek nek anjengan. Wes saiki ndang ngalih. Ngalih. Bakal tak tunggu janjine. Wayah Purbasari mangan awan, ana dayang sing arep ngeterake panganan ing kamare Purbasari. Purbararang menehi perintah menyang dayang supaya menehi unjukan kang diwenehi ramuan saka Mbah Dukun marang Purbasari. Dayang. Nyuwun Putri. Tulung wenehno banyu iki marang Purbasari. Nggih Putri. Matur nuwun. Akhire Putri Purbasari ngombe unjukan sing wis ana ramuan saka Purbararang. Sabanjure ngombe unjukan sing diwenehi dayang, Putri Purbasari ngrasakake gatel lan panas ing raine. Amarga penasaran, Putri Purbasari banjur ngaca. Purbasari kaget amarga rupane dadi ala lan ambune ora enak. Ambune apa ya iki kok ora enak tenan? Dayang. Sendika dawuh Prabu.
Apa kampune bosok tenan? Mesti ki ambune Purbasari Kanjeng Ratu. Ya wis, ayo delok. Mesti lamun sing bener kuwi hasil iki. Wis ayo delok. Rupaku nyapa iso dadi kaya ngene. Purbasari anakku, nyapa rupamu ndak? Kula mboten ngertos Kanjeng Ibu. Ampun cuma ibu, mungkin penyakit menular. Kok bisa ya, Nduk? Bar nyapa kowe kuwi? Nyapa rupamu kuwi ampuni layenak ini. Rama, kula mboten purun yen Purbasari tasih enten ing kerajaan iki. Kula ajrih yen penyakit nular ing keluarga niki. Nyun sewu Rama, kula nggih mboten purun yen Purbasari tasih enten ing kerajaan iki. Purbasari, aku wegah yen rakyatku kena penyakit kaya awakmu, Nduk. Dayang, Sedikit dawuh. gawanen Purbasari menyang alas saiki. Nggih, Pak. Kene iki aku dhewean ning alas, ora ana kancane. Anake mung kewan-kewan. Kowe sapa? Aku minta, Kowe manusia apa ketek? aku ikhlasnya menungso. Aku ngene amarga keputusan dening bapakku itu. Kok bisa? Jawa ceritane. Kenalno aku Purbasari. Aku diusir saka kerajaan amarga kutukan iki. Ampun putri, kula mboten ngertos yen panjenengan niku putri saking kerajaan. Ora apa-apa lho, Bang. Kok diem ta dadi kancaku? Yes, monggo. Derek video kula. Walah, iya. Lah iki sapa? Putri Purbasari, Mak. Kok ayu temenan Putri Purbasari iki? Tapi kulitnya kenapa? Menika Putri Purbasari menurut konyol. Kenapa carane? Jaan ning belek, jaan resik, engko iso ilang anu penyakite. Nggih, Mak. Monggo Putri. Iya, Bang. Nalika Mbah Dukun arep golek kayu menyang alas, Mbah Dukun ora sengaja weruh Purbasari lagi nyapu ing latar. Mbah Dukun kaget amarga rupane Purbasari wis ilang borehe, malah luwih ayu saka saurunge. Mbah Dukun age-age mulih menyang kerajaan nemoni Purbararang. Apa, Mbah? Dayang. Omong-ono Purbasari marang nono menyang alas, dheweke tak tantang. Yen dheweke menang, tahta kerajaan iki bakal dadi nggih. Ngapunten Putri Purbasari. Lah, Dayang, napa kowe ana ning kene? Ngapunten Putri Purbasari. Kula diutus Putri Purbasari kagem ngaturaken sukas. Apa sapa iku? Putri Purbasari ngandhakaken sayembara di istana. Menika Purbasari menang, tata istana di menehi panjenengan. Sayembara apa iku? Kula mboten ngertos Putri. Ya wis omongno marang Putri Purbararang nek aku nrimo tantangane. Nggih Putri. Dina sabanjure Putri Purbasari lan lutung budal menyang kerajaan. Para raja kerajaan lan para dayang padha mlumpuk ing latar kerajaan. Aku krungu ing kerajaan iki bakal ana sayembara kang dianakake Putri Purbararang. Sayembara apa iku anakku? Aku bakal ngenekake sayembara sapa sing rimane paling dawa bakal dadi ratu ing kerajaan iki. Tak tampa tantangan Purbararang.
Iko. Sak pendelenganku, rambutnya Putri Purbasari luwih dawa ketimbang Putri Balarang. Sek, aku ana siji Mas. Aku bakal adu calon garwa. Aku yakin yen Mas Indrajaya bakal menang. Mergo Mas Indrajaya gagah lan bagus. Saiki sapa calonnya? Sobatnya gak rambut terus di sini supaya juga diskui. Kau ngoten to Kang Mas, ajeng dipun melih ingkang nampa kula napa wonten. Panjenenganipun sampun sae kali kula. Pangapunten Gusti. Sampeyan nulungi kula pas pisan. Pancen bagus tenan. Tenang Mbak Yu, sik tambah sepisan aku. Loh, kowe dudu Raden Kamandaka sing ilang jaman biyen kae. Dawuh Ratu, nggih leres kula niki putranipun Prabu Siliwangi saking Kerajaan Pajajaran. Saiki wis weruh to, sapa sing luwih gagah prakoso? Dadi wiwit saiki Kang Prabu bakal tak wenehake marang Putri Purbasari lan Raden Kamandaka. Raden Kamandaka, Prabu. Loh, kowe nyapa ning kene? Aku arep nagih janji marang anakmu Purbasari. Janji apa Purbasari? Kula mboten janji lho. Purbasari janji lah aku iso ngleburan awake Purbasari bakal didadekake penasihat ing kerajaan iki. Apa bener kuwi Purbasari? Ampun Rama, kula geten. Ampun Rama, pangapunten. Wis, aku ora peduli. Dayang, Janji percaya. gawanan iki menyang alas kanan saiki. Nggih Prabu. Kebenaran iku lan uga kebajikan padha akhire gawe tumuju ing kabejan lan kemenangan. Dadi manungsa kudu bisa mbeteng hawa nafsu, aja sampe ngrugekake wong liya. Kabeh perilaku kang becik bakal diwales kang becik, lan perilaku kang ala bakal oleh piwales ing tembe mburine. Pentinge nduweni watak lan ati kang becik marang sapadha-padha, amarga manungsa diciptakake ora luput saka kesalahan lan wis dadi kodrat saben manungsa yen marang sapadha iku kudu nduweni jembar pangapura. Sakliyane aja ngremehake wong liya, amarga kabeh diciptakake padha lan manungsa ora bisa urip tanpa manungsa liyane.